Kecelakaan lalu lintas kedadean Simpang Papat Muning, Kutha Kediri, Jumat sore mau. Bus Harapan Jaya nyasak motor karo Bromfit sing tepake mandek nang lampu merah. Akibat tabrakan karambol iku, wong papat jatuh, barek pirang-pirang kendaraan rusak nemen. Detik-detik kecelakaan sangar nang Simpang Papat Muning, Kutha Kediri, Jumat sore mau kerekam CCTV. Wong-wong sing tepake mandek ngadep ngetan pole lampune sik abang, moro-moro ditabrak bis Harapan Jaya sing mlaku banter teko mburi. Masio lampune tepake abang, bis sing plat nomere AG 7662 UT iki gak ngendukno gase, tapi pancet mlaku banter. Saking bantere, supir bis gak iso ngendhalikno kendaraane. Bus yang mlaku teko terminal anyar Kutha Kediri iku lagek mandek sakmarine nabrak bangunan nang sisih kanan dalan. Kasat Lantas Polres Kediri Kutha AKP Tutut Yudo Prasetyawan njlentrekno ana 3 Bromfit ambek 1 motor sing diterak bis teko mburi. Kabeh kendaraan iku ringsek. Gak ana korban nyawa nang kedadian iki, tapi ana wong papat sing ngalami jatuh. Kabeh korban wis diplayokno nang rumah sakit gawe diramut medis. Kecelakaan iki wis ditandangi ambek petugas Satlantas Polres Kediri. Petugas wis ngamano supire bis gawe dipriksa. Saliyane iku petugas yo ape ngecek bis Harapan Jayane gawe mastekno apa bis iku ngalami remblong utawa supire sengaja nerabas lampu merah. Beni Kurniawan, JTV.